Kadang-kadang santri ketika kula tekani siji wong siji umah diusir, diurak. Karena apa? Santri dianggap orang berharga, santri dianggap laka pegawaian sing luar biasa, santri ora duwe mobil dan ora duwe motor. Padahal kita lamun duwe santri lumayan esuk sore bahkan sampai dalu. Ketika teka wong, "Assalamualaikum, Ustad, ampura niki ngeganggu." "Wenten apa, Bu?" "Pecil kula lara weteng." "Oh, koten ya. Terus pripun, Bu?" "Lamun wenten waktos malonggar, ampurane kula sedela deh ngundang Ustad ning umah kula kanggo ngobati." Lumayan kan, Bu? Ora usah gede-gede, 50.000, 100.000. Lamun sedina kali telu, 50 kali telu 150. Lamun sedina 100 kali telu berarti 300.000. Letak di mana santri lamun ora bisa usaha? Di mana santri arep rusak kelawan ora bisa megawe? Di mana santri dianggap rendah lan miskin kelawan keadaan aneh? Padahal santri sing luar biasa. Setuju boten, Bu? Makanya kita ketika ana acara Isra lan Mi'raj, ketika ana acara Maulid Nabi Muhammad SAW, kenapa mereka lebih banyak ngundang sing kota ketimbang ulama desa? Padahal Syekh Nawawi sing desa, penuh tiang lumpur lan karatan, sing laut mangane go ora elok mangan iwak, tapi kenapa bisa mendunia dunia Indonesia? Iki kelawan kekuatan Allah lan ridhone Allah. Takbir. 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 Iki mas bela-bela ngundange sing kota, bela-bela ngundangnya kiai sing kota, padahal mah masya Allah kiai kota itu pada bae sing desa timbul emang. Mending lamun orang kedelangan kitab kitab Google, sedela-dela Google, sedela-dela Google, berarti kitab kitab Google. Makanya ya kita utamakan, angkat kiai desa sing wis tertunda, angkat kiai desa sing wis tertinggal terunya pada besing supaya anak jobe ora papa, senajan separo ga amplope kelawan kiai kota, karena ulama ampura ora perlu ning amplope, tapi perlu isine buang keronjo mah. Setuju boten, Bu? Kadang-kadang kula sejam di ampura kiai ceramah ya gawe lembur lebih semono mono bae, tapi alhamdulillah. Kenapa? Karena iki kula lagi belajar tentang ilmu ikhlas, ikhlas sing sangat luar biasa sulit kula singkiraken saking hati dan saking pikiran. Makanya kula penting belajar tentang ikhlas. Setuju, Bu? Makoten malih kelawan wenten khatmil Quran puniki, napi kula lamun ketinggalan sekolah terasa rendah, terasa tertinggal. Karena apa? Karena zaman zaman us modern, pabrik us akeh butuh sing kelawan lulusan SMA dan SMK, bahkan S1, S2, S cendol, tapi santri dianggap wis ora berlaku. Padahal mah sing mau kula ucapaken, santri lebih penghasilan ketimbang karyawan, santri ketimbang lebih hasil ketimbang sing S1, S2, S cendol. Kenapa? Lamun dihitung riung setiap dia telung belas telung balen 50 atau 100 wis 300. Lamun kali sebulan pira? Wis 9 juta. Gede boten, Bu? Gede ora, Bu? Makanya aja ngerendahkan santri. Iki mah aja kadang-kadang tekasan bocah itu mah aja laka pegenane paling gamangan yang kone kulhu. Masya Allah, na'udzubillah summa na'udzubillah min dzalik. Apik ngerendahaken ning sifatnya santri, karena santri iki adalah pewarisnya para nabi. Kenapa demikian? Lamun kula laka santri lan para kiai, kulane boten antuk syafaat. Syafaat itu apa, Bu? Syafaat sing bakal ngebebasakan kula saking dosa lan duraka. Syafaat sing bisa manjakan kula ning swarga. Karena apa? Karena capek Al Imamul Ghazali ing dalam ucapanane ning kitab Ihya Ulumuddin. Salasatun yasfa'u yaumal qiyamati, utawi kang tetelu iku insyaallah kang bisa nyelametaken kanggo kula, termasuk wong kang bisa gawe syafaat yaumal kiamati, mungkin benjang ing dalam dina kiamat. Pengen uning, Bu? Pengen weruh sapa-sapa sing telu? Weruh boten, Bu? Weruh ora? Sing ketelu iku adalah pertama al anbiya wal mursalin. Pertama itu adalah para nabi dan para rasul. Para rasul adalah utusan sing diutus maring Allah Subhanahu wa taala kanggo masing-masing para umat, masing-masing kanggo para pengikute. Maka kelawan diutus para nabi dan rasul niki termasuk wong kang pertama sing bisa ngegawe kula syafaat, baik syafaat ing dunya tumeka maring syafaat yaumul kiamat. Kaping kaping done weruh, Bu? Weruh ora sapa sing bisa ngegai syafaat ning kula. Kang kaping do adalah asyuhada. Asyuhada, siapakah asyuhada? Asyuhada yakni orang yang membela demi jalan Allah. Wong sing berjuang ning jalan Allah lan Rasule demi Islam, bahkan sampai mati dan modar, ora mikir ning iku bakal kemewahan kula urip ning dunya, ora mikir kula pengen dia mobil Mercy, motor ning jalan sebagainya, ora pengen dia rabi sing cakep mengkilat, saya sing duwe rumah sing gedungnya bertingkat, ora sampai merana, tapi kula khusus demi jihad perang ning jalan Allah. Tapi sedikit ning Indonesia zamannya sampun zaman modern, maka sing disebut asyuhada sing perang ning jalan Allah ning Indonesia niki boten wenten. Wenten gasengen wajahidu fi sabilillahi amwata. Rasulullah lawan para sahabat dan pengikut serta umatnya ikut berjuang membela demi agama Islam, berperang melawan kaum kafirin. Tapi di Indonesia ana sing disebut jihad, ana sing ngarakaken syuhada, tapi mandinya teroris. Iki sing termasuk ora maslahat menurut ilmu agama dan menurut dasar hukum negara, maka iki termasuk haram menurut Islam. Kenapa demikian? Karena syuhada sing sebenarnya adalah ning Indonesia kita umpamakan cocoknya kita wajib ngebunuh hawa nafsu. Kenapa hawa nafsu wajib kita bunuh? Ketika hawa nafsu wis menggelobak, ketika hawa nafsu wis bongkar saking pikiran kita sing disebutakan khutuwat sing ana ning jero pusat hati kita, ketika nafsu wis terumbar, ketika nafsu diturutin kita, maka insyaallah wakeh maksiat lan mungkarat serta motorot berada ning alam dunia puniki. Bener boten, Bu? Maka wong klonjo sing kudu ngati-ati sing arane maksiat, kudu ngati-ati sing arane khutuwat. Khutuwat iku anane ning jero pusat hati kita timbul siji sing arane pusate khutuwat, maka bisa merembet menjalar ning pirang-pirang perkara, bisa maksiat, bisa dosa, bisa zina, bisa ngebunuh wong tua, bisa merkosa wong tua, bisa anak lan tetangga, bahkan bisa segala-galanya dilakukan kelawan arane muka. Maka wajib kita ngebunuh hawa nafsu. Tahap kaping telu yakni al ulama, wong sing bisa gawe syafaat mungkin kelak ning yaumul kiamah niku adalah kang kaping telune ulama. Sinten ulama, Bu? Al ulama warasatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris para nabi. Maka ketika lamun kula wis demeni para ulama, maka arba'ina barokah, insyaallah iku nyanding 40 keberkahan. Lamun sing sengit ning ulama, insyaallah bakal uripe ora mulia lan akeh medorot serta mungkarat. Kenapa demikian? Karena lamun wong wis demen ning ulama, karena wong wis cinta ning ulama, berarti wong tersebut demen ning Kanjeng Nabi. Lamun kita wis demen ning Kanjeng Nabi, berarti kita demen ning Allah. Lamun kita wis demen ning Allah, berarti lakamaning tempat sing pantes kanggo kula duduki mangkin yaumul kiamah, kanggo hari perhitungan yaumul mahsyar, sing paling tepat dan cocok lan indah paling kita adalah swargane Allah. Pengen manjing swarga, Bu? Pengen? Maka kita harus cinta ulama. Pengen ya, Bu, ya? Duwe mantu ulama. Pengen ora, Bu? Pengen? Tekun ibadah sholate, tekun sodakoh infake, zakate, lan tekun pengajianane. Tapi ngaji sing beneran, ngaji aja ngajine bohong-bohong. Nah, tujuan sing umamah melangkah ngaji ning kana mah pamer segala perhiasan lan pakaian, iki justru dudu oleh pahala lan ganjaran, tapi sebaliknya oleh dosa lan durhaka. Di samping dosa ning manusia sebagai batur lan tetangga, mekonon maning durhaka maring Allah lan Rasul. Menawi wong kronjo mah ora mekonon, Bu, ya. Anaga iki maning desa kula, tapi kayaknya gawa-gawa wong kronjo. Makaten malih sebaliknya, sapa sing sengit ning ulama, sapa sing dengki ning ulama, sapa sing ora demen ning ulama, sapa sing ngusir ning ulama, maka niscaya Allah rasakan pembalasan Allah. Rasakan uripe lamun mendorat, rasakan uripe lamun bakal ora senang, rasakan uripe lamun ora akeh milik dan rezekine. Kenapa demikian? Karena akibat dan beban sing wis kita terima sesuai kelawan perbuatan dan amal kita telah menghina seorang ulama sebagai warasatul anbiya. Na'udzubillah summa na'udzubillahi min dzalik. Ngerti boten, Bu? Paham boten, Bu? Paham apa je ulama, Bu? Ulama adalah warasatul anbiya, maka kula wajib ngehormati. Tapi wenten malih, lamun kula ketemu kelawan ulama, karena ulama gadede ulama sios daong bentuknya, duduk ulama siji doang sifat lan tindak lakune. Ulama gah macem-macem. Kadang ulama gah ustad, para kiai sing demene ngiriung baik nana. Bener ora, Bu? Ustad gah kiai anak sing demene ning prosok proposal baik ning kronjo anak ora, Bu? Ulama gah kiai ustad nana sing wakeh demen ning wadon bae ning kronjo anak boten, Bu? Ulama gah akeh sing pengene wayuh bae ning kronjo anak ora, Bu? Anak ulama gak akeh sing ngajar kon loman ning santri lan jamaah, tapi ulama ning pelit ning kronjo anak ora, Bu? Kenapa demikian? Karena ulama itu otaknya paling cerdas lan pinter. Makanya wajar ketika ceramah wong bisa merintah tapi ora bisa laksanakan. Maka iki sing disebut ulama zalim lan mungkarat serta ingkar lan munafik maring Allah lan Rasul Allah Subhanahu wa taala. Menawi ning kronjo mah ora nemoni lan ora mendaki kelawan ulama sing demikian. Setuju boten, Bu? Karena kenapa? Karena kalau ada ulama yang seperti demikian, kapan Islam mau maju? Kapan Islam mau berkembang? Kapan ulama mau mensiarkan tentang Islam? Makanya yuk kita bareng-bareng dekati ulama, bareng-bareng kita cintai ulama, sehingga ulama pun paham kelawan keanaan kita, kelawan kondisi kita, kelawan lingkungan masyarakat kita, sehingga ulama kelawan tambah demen kita sebagai tetangga dan saudara, maka insya Allah ulama pun semakin giat nih ibadah, senajan sesekali nyelingok ning tengan masih akeh demen berkat ora apa. Karena apa? Karena itu berkat itu manfaatnya kanggo anak rabi. Elok dahar berkat ora, Bu? Elok dahar berkat ngeriung kayak iku luar biasa faedahe jadi santri atau kiai. Makane yo bareng-bareng kita para ibu khususnya aja ngedelang iku songote apa, aja iku ngedelang lulusannya apa, aja iku ngedelang pendidikannya apa. Bukan anak wong sing teka uluk salam arep ngelamar bentuknya santri aja diusir, Buya. Karena apa? Karena kulane us akeh ngrungu cerita iki beneran dudu dongeng, Bu. Lamun dongeng hanya sekedar hayalan, ilusitas, apa aja, ilusita ya wong saiki mah ya. Tapi bener iki, bener riwayat saking wong sing sampun ketemu kelawan kula ya. Ulama wong biasa ngiluk ilusisasi be iri repot kon bahasa Inggris ilusisasi be sulit. Makanya sing akeh lan kata maklume. Tapi insya Allah lamun bahasa Arab mah menaik siji loro gak orang nyasar. Karena apa? Kulane sampun nguasai senajan separuh dah. Karena apa? Bahasa Arab itu ora lepas daripada huruf alif lan iya ujungnya. Bener ora, Bu? Bener. Maka wong keronjok lamun ora bisa nguasani alif sampai iya iku arane durung dadi umate Kanjeng Nabi. Komo kita lamun ngakune umat Islam, baik ibu baik bapak kabeh sing hadir, tapi ora ketemu ning maca Quran, senajan ora ketemu wis tua, wis loya, wis parak modar mati, parak manjing kuburan, menurut Islam dan perintah Kanjeng Rasul ora ana batas kanggo kula belajar ilmu agama. Karena apa? Dianjurakan minal mahdi ilal lahdi, belajar ilmu mulai saking diayun tumeka maring sampai ning liang kubur. Kira-kira ibu isin boten lamun wis tua kan belajar ngaji? Ya, lamun wong isin kon ngaji berarti ora isin ning Allah. Wong lamun wis ora isin ning Allah berarti kita wis laka akidah. Lamun kita akidah wis rusak berarti kita wis ingkar ning Allah. Lamun kita wis ingkar ning Allah berarti kita wis manjing wong munafik. Lamun kita wis manjing wong munafik berarti parak-parak kelawan murtad. Lamun kita wis termasuk wong murtad berarti amal kita siji pun bakal ora diterima maring Allah Subhanahu wa Taala. Na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min dzalik. Pengen ora kitane ora diterima amal ning Allah, Bu? Pengen ora diterima ning Allah amale? Lakak siji dah manusia, komok sing pinter ning ilmune, komok sing pinter ning tentang akidah, akhlake, senajan wong bodoh gah berusaha semaksimal mungkin kanggo kita pengen diterima salat lan ibadahe serta ngajine maring Allah Subhanahu wa Taala. Maka kelawan anane bengi iki diacarakaken khatmil Quran sereng Ustadz Yusuf ning tempat Majlis Al Alawiyah puniki, mudah-mudahan secara pribadi ngedidik ning anak-anak kula sing supaya anak kula dados termasuk penerus agama Islam kang kokoh lan kuat, penerus agama Islam kang tetep lan berdasarkan perintah Allah lan Rasulnya, berdasarkan kitab suci Al-Quran lan hadisnya. Mudah-mudahan anak kita digawe kelawan perjalanan kang lurus sesuai perintah ihdinas siratal mustaqim, lan mudah-mudahan anak kita didadikan anak kang takwa lan beriman maring Allah lan Rasulnya, sehingga kita sebagai wong tua insya Allah akan diangkat derajatnya kelawan anak kita sing dadi ustad dan ulama. Karena apa, Bu? Karena lamun kita wis duwe anak ustad atau kiai, insya Allah wong tua bakal selamat saking dunia tumeka maring akhirat. Karena kata riwayat sing sampun membuktikan wong tua jadi kiai tapi anaknya juara. Wong tua kathah pusing, kathah medorot, kathah gering karena mikiri anak sing dadi juara. Makanya ketimbang anak sing dadi juara, lebih baik anak sing dadi kiai, anak sing taat maring Allah lan Rasule, sehingga anak bisa berbakti maring wong tua lanang lan wadon. Ketika wis berbakti maring wong tua, maka bungah lan bahagia wong tua mikiri anaknya. Apa anaknya dadi santri atau kiai, ora kathah maksiat, akeh mungkarat, ora ngumbar dosa lan akeh gawe masalah kelawan tetangga lan para dulur sing anak, maka mingkene lah derajat wong tua diangkat maring Allah kelawan kedudukan anak sing dadi santri atau dadi kiai, insya Allah. Makaten malih, kula sebagai manusia biasa iku pasti boten lepas lan luput daripada dosa lan lupa. Kenapa demikian? Karena manusia lamun wis melangkah satu langkah, komok lamun dua langkah, iku akeh ora ngirakaken ning akibat lan resiko. Apakah itu bahagia, apakah sengsara, apakah itu bakal nguntungaken apa ngerugikan? Ketika wis melangkah, kadang-kadang kita nutup mata. Apakah itu durhaka, apakah oli pahala, apakah itu benar, apakah salah menurut tetanggalan agama serta hukum negara. Tapi ketika kita wis didasari kelawan hukum agama, didasari kelawan Quran sebagai muhkam, sebagai hadis Kanjeng Rasul, maka suatu apapun akan jadi maslahat. Kenapa? Karena kita wis didasari kelawan akidah, akhlak. Kenapa? Karena kita wis dijadikan wong kang tetep kelawan pendidikan agama. Kenapa demikian? Karena kita pengen menyiarkan agama Islam, itu hanya karena kita pengen dialami tetangga dan manusia, tapi ketika kita ibadah, kita infak, sedekah, zakat dan haji wis karena Allah, ikhlas tanpa pengen di alam dan manusia, maka mingkene insya Allah akan banyak timbul tentang kemaslahan alam dunia. Insya Allah maslahat akeh ning alam dunia. Aja iki mah, Masya Allah, wong wadon khususnya ampura ya, duduk nyinggung wong wadon. Karena wong wadon ambisiusnya lebih kencang, ambisine, syahwat lan kepengenan lebih tinggi ketimbang wong tua lah lanang. Maka ketika wong tua wadon biasanya lamun ngedelang pemuda nganggone motor Ninja, wis beneran ngeter atine, mandang matane melotot, bari ngegeget untune, marah karena anaknya ora duwe laki sing mekonon, mantune apa, mantune mabok lan ora duwe motor Ninja serta di pegawean. Barang ketika ngedelang wong lanang sing nganggo motor gagah, mobil mewah, biasanya wong wadon atine nyesel. Tapi menawi wong korojo mah ora mekonon, Buya. Kenapa demikian? Kita aja terlalu hilap ning alam dunia demi harta. Kita aja lepas kelawan tuntunan ilmu agama, karena wakeh manusia baik lanang maupun wadon ketika wis ngedeleng nyawang ning wong motore bagus, nganggone RX King, anggone motore Vixion, motore Supra X, motore Vario NMAX, bahkan mobil wis pirang-pirang macam mobilnya, BMW, Mercy, Jaguar lan Baby Benz, segala bende. Tapi iki kita ora menghiraukan tentang siapa diri kita sing sebenarnya, wong kota apa wong desa, layak apa ke ora. Tapi wajib kita memprediksi sing bakale itu bakale cocok kelawan kita. Kenapa demikian? Motor bisa dituku, mobil bisa dituku, kemewahan bisa dituku, tapi ilmu agama tidak bisa dibeli kecuali kita kelawan bekal, kelawan sing disangoni waktu kita perjalanan menuju ning pondok pesantren. Dudu dibayar iki mah, Bu. Bener boten, Bu? Ana wa ana ta ora? Mondok bayar. Laka paling-paling gak kosannya doang, iku mah dudu kaitan kelawan tuntutan agama. Iku mah arane hakul adam, tuntutan manusia antaranya sing gelati pengen usaha lan pengen oli keuntungan. Bener boten, Bu? Makanya ketika kula wis digawe inget ning Allah kelawan ati sing sangat mendalam dan ikhlas, kita kudu inget nih mati. Entah jadi apa kalau kita mati karena kita wis terlalu demen di dunia. Apakah kita mati kelawan husnul khotimah? Apa kita kelawan mati su'ul khotimah? Maka hanya ilmu agama sing bangkit berpacu dan dijadikan pedoman kanggo kita umat Islam, sehingga kita kelak kelamun mati insya Allah dijadikan kelawan wong kang mati husnul khotimah. Makanya kita ya bareng-bareng aja demen terlalu ning harta lan kemewahan dunia, karena segala sesuatunya iku adalah cuma ujian kanggo kita, ujian kanggo pandangan mata kita, ujian kanggo perjalanan ning anak-anak putu kita sing ora jelas bakal tentang perjalanan iku bakal senang apakah medorot, bakal bahagia apakah penuh kelawan duka. Sing paling penting kita adalah mendidik kelawan ilmu agama. Setuju boten, Bu? Maka kelawan wentene khatmil Quran puniki duduk berarti kita kelawan putus untuk belajar ilmu agama, terutama kanggo membaca Al-Quran. Khatmil Quran adalah sebuah perjalanan kang sampun ngelaksanakan 30 juz, dimulai perjalanan saking surat pertama, nggih puniki juz pertama dimulai Fatihah lan Alif Lam Mim, terakhir ning juz amma kelawan Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Ikulah sing disebutaken kelawan khatmil Quran. Maka mudah-mudahan kelawan wentene khatmil Quran puniki Allah ngaijabah ning para ibu-ibu sedanten, para bapak, doa-doane sing supaya anak sing dadi santri lan santriwati digawe kelawan ilmu kang manfaat kanggo sesama, manfaat kanggo agama, kanggo dunia lan negarane, manfaat kanggo perjalanan kulane, terutama kanggo ngebimbing keluarga kula. Komo pisan lamun kulane wong lanang, karena wong lanang dituntut kanggo jadi pemimpin keluarga. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Seorang pemimpin iku wajib duwe kekuatan kelawan kepemimpinannya. Seorang pemimpin iku wajib dicontoh ketawaladanannya. Seorang pemimpin iku wajib memberi kelawan akeh pengertian ing dalam sing dipimpin, contoh ing dalam satu keluarga, karena ketika wenten tuntutan, lamun pemimpinnya bagus mah insya Allah segala sesuatunya. Bisa terlaksana kelawan bagus langsung sukses. Mekanen maning keluarga kita duwe laki rabi, misalnya anak mantu, kita ngebimbing rumah tangga, lamun kulane ora akeh pengertian, kulane ora akeh sing termasuke kasih sayang, apalah artinya rumah tangga lamun keluarga rumah tangganya itu akeh terjadi kesalahpahaman? Apalah artinya rumah tangga lamun rumah tangganya selalu terjadi cekcok? Apalah artinya rumah tangga lamun rumah tangganya setiap hari selalu bertengkar lan ribut? Maka kita bareng-bareng yo didik anak-anak kita kelawan ilmu agama, ilmu kang manfaat kanggo kula bersama, ilmu kang bakal kula gawe bahagia ing alam dunia tumeka maring akhirat. Maka kelawan ilmu agama pula kula insya Allah bisa menghasilkan sing arane sesuatu sing ananing dunia dan sesuatu sing ananing akhirat. Sekarone bisa dituntut, bisa diperoleh maring kula kelawan perjalanane nuntut ilmu agama. Setuju boten, Bu? Sampun wonten dereng sejam, Bu. Terus Pak, lanjut boten? Lanjut boten? Ngantuk? Siap sampai subuh? Ketinggal las bapak-bapak sama ibu-ibu arep turut tah ngelonjor bongan. Sapa setuju ya? Kulane insya Allah ngantuk dikit ya, koten tuh. Lanjut, Bu. Hadirin hadirat rahimakumullah, maka kelawan anane khatmil Quran puniki yo kita bareng-bareng doakan anak-anak kita, putra putri kita, sing supaya lebih belajar kelawan giat, sing supaya bisa belajar kelawan tekun dan khusyuk, sing supaya anak-anak kita bisa ngerti tentang ilmu agama. Mekaten maning sing supaya anak-anak kita bisa mengerti kelawan ilmu pendidikan umum. Karena apa? Karena lamun kita bisa agama doang premen, lamun engkau ana sesuatu tentang umum. Mekonon maning lamun kitane cuma belajar ning umum premen, lamun engkone kon ngaji agama. Maka sekabeh kudu adaptasi lan perlu keseimbangan. Jika us ana keseimbangan dan adaptasi, insya Allah segala sesuatunya pasti akan bisa berjalan kelawan mulus lan lancar. Lamun kitanya bingung ning jalan, seolah kita males bertanya, maka insya Allah kita bakalnya nyasar. Mekonon maning kita lamun ora gelem nuntut ilmu agama, siapapun uonge, baik lanang maupun wadon, baik gede maupun cilik, baik lemu maupun krempeng, pasti uang itu termasuknya bakal jadi uang kang bodoh. Makanya ilmu agama itu sangat penting kanggo kula umat Islam, umat Kanjeng Rasul. Kenapa, Bu, Pak? Karena lamun kita wis nguasai ilmu agama, sahibuhu mukarramun, ayana jelas. Wong sing ngeduweni ilmu agama mukarramun, ayana jelas, insyaallah pasti bakal dimuliakan ning endi bae dodoke. Laka itu dodok ning alas, baik dodok ning desa, ditambah mali urip ning kota, sing arane ilmu agama insyaallah pasti lamun kita nek jalannya kelawan ikhlas, idza sahal abdu lam yajid asiran illa muyassara. Ketika kita wis berjalankan ikhlas demi ibadah, ketika kita berjalan wis ikhlas hanya Allah demi melaksanakan perjalanan sholat dan ngaji, ketika kita wis ikhlas duduk karena dia duduk karena di alam manusia, maka insya Allah kita pasti akan mendapatkan suatu pahala yang luar biasa, diganjar segala perhitungannya maring Allah Subhanahu wa Taala. Karena apa demikian? Karena kita lamun wis menguasai ilmu, tidak akan sesuatu yang tidak bisa kita peroleh. Maka sesuatu sing kita bisa ora dapat, kita ora terima. Karena apa? Tetap keutamaan ilmu iku bisa menguasai ini segala-gala galane. Maka kita aja heran, kita uang pengen usaha, baik buka warung, dagang pasar, atau pengen buka toko, lamun ora nguasaini ilmune pasti arep acak-acakan lan pasti akeh rugine. Mekon maning kita lamun duwe anak ora dididik, duwe anak ora ilmu agama, pasti jalan aja meluntang melanting kayak uang laka arah laka aturan, pegel hawane, pegel rasane, lan kangelan bebane. Kenapa? Karena ilmu bisa ngeringankan yang kula, karena ilmu bisa ngangkat ning derajat kula, karena ilmu bisa memuliakan yang kula sebagai umat Islam, karena ilmu kula kita bisa jadi uang kang mulia. Bener boten, Bu? Maka kelawan anak-anak khatmil Quran ya, kita baca rutin Al-Quran setiap waktu, duduk waktu setiap entes sholat fardu lima waktu baik, tapi baca Al-Quran ketika ingat, "Ya Allah, bila pengen baca Al-Quran," ambil banyu wudhu, baca Al-Quran. Kenapa demikian? Karena satu huruf in dalam Al-Quran, kullu harfin minal Quran khadamun minal malaikah, utawi sehuruf saking membacane Al-Quran itu adalah khodame saking malaikat. Luar biasa ora, Bu? Luar biasa ora? Sehuruf lamun kita ngebacane a'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, lamun dihitung itu hurufnya ana 24 huruf. Lamun dihitung 24 huruf berarti khadame 24 malaikat. Mekonon maning lamun kita nek maca bismillah anane 19 huruf, 19 huruf, maka dikhadami kelawan para malaikat, 19 khodam saking malaikat. Mekonon maning kita lamun ngebaca nek sampai khatam sing awal Quran sampai juz amma, qul a'udzu birabbin nas, itu jumlahnya adalah tujuh apa 200 pira 320.670 huruf iku sing bakal ngehadami ning kula saking para malaikat ya, Bu, ya. Iku jumlah huruf daripada Al-Quran sing jumlahnya lamun boten salah 320.670 huruf. Tinggal ngitung baik, lamun kula nek rutin baca Al-Qur'ane setiap bulan kita pirang juz khatame, maka insyaallah berapa ratus ribu sing ngkhadami kula. Maka lamun kula nek wis rajin baca Al-Qur'an, insyaallah kula wong diraksa maring Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika kula